Candi Borobudur kuwi termasuk 7 km dari Magelang. Gue ngerti Candi Borobudur. Ngerti. Candi Boko. Ngerti. Candi Prambanan. Ngerti. Ah pertanyaane. Apa? Piro abote Candi Prambanan? Oh iya kowe. Salah kowe. Ya angel abote Candi Prambanan ini bang piye ya? Eta jure kowe ora ngerti lho. Abote? Kok abote Candi Prambanan itu tok ora umum. Itu aneh kue selawang karo menung sama menung apa ya? Saya tak tega nih. Kue ngerti? Telek. Angel lagi, angel lagi. Telek opo sing tunggu komunikasi. Orang ono nak? Ono. Opo? Telek tong genggam. Kewan lo? Oh kewan. Lagi. Kewan opo? Si isong gue nyetel TV. Bo. Kewan opo nyetel TV orang ono. Ono. Apa? Marmut kontrol. Oke. Ya kewan. Nyandake kewan. Kewan iki jaman saiki pinter-pinter. Do iso omong. Iso. Loh, esuk-esuk wingi aku liwat sandinge Mbah Ahmad. Si pitik kuwi iso omong. Bok tuku kerupuk. Bok tuku kerupuk. Berarti bener. Iki babon Pak Ahmad aku wingi liwat jojoneke kok. Joneke piye? Mbok liwat to. Dudu kok nang joneke piye? Glo glo go. Peka. Pitike mbok Darjo wingi ya ngelokke aku. Aku liwat kulo nomadone. Kok culo. Ah jancane wae cangku.